Ayo ngadeg neh kok. Malah domblang-domblong. Aku meneh. Ha iya. Ora apa-apa. Aja nganti lingguh. Ora apa-apa lah aku dikendangi cah ngarit ngono wae ora apa-apa. Lah iya. Gur kendangan semono nek kanggoku ora ning apa-apane. Kendangan semono dijogeti anakku karo nekeran wae iso. Ndang. Coba saiki. Alah, mbok sak modare le. Alah, gur kaya ngono wae apa? Alah, gur kaya ngono apa? Gur kaya ngono apa? Ngono kok. Institut Seni Indonesia. Gilirane sing ndi? Ayo manut kowe kok. Oh iya. Muryani. Ya kowe ngadeg karo dibimbing sing endi. Ora luwes kaya gareng. Jogetku ora luwes kaya gareng. Banget. Iya iya. Rene Cahayu. Nggih, Mas. Kados pundi Pak Bu, pun ngantuk dereng? Dereng. Tanggapke campur sari apik. Nggih. Duet, Mas. Duet, lagune apa Cahayu? Loro Asmara. Nggih, mbok menawi sak mangke wonten eyang kula, bapak-bapak kula, Kang Mas kula ingkang kagungan hobi bernyanyi utawi kirim-kirim lagu saged nyerat mangke badhe kula waos setunggal muga setunggal. Mboten sah ngangge duit. Ngangge duit nggih prayoga. Duit mboten penting ning butuh. Padha wae to, Mas. Muryani Tokek Sekar Mayang. Loro Asmara. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu aneng kono kae gawang-gawang angel tak balekke
pisan ketemu aneng kono kae nek pasar Panggul gawang-gawang angin tak laleke Lara asmara ambekan sik yo Baik, Muryani duduk kembali. Kang Gareng, ndi mau? Tralala. Ayo. Neng kene iki ditanggap lha rumangsaku. Nggih sepindah malih sugeng dalu lan sugeng rawuh dumateng kadang-kadang ingkang saking semanu berduyun-duyung banyak sekali. Apabila nanti menghendaki lagu atau permintaan lagu nggih mangke saged dipun serat kemawon ingkang pun kersakaken tembangipun menapa insyaallah mangke mbok menawi saking kanca-kanca Tokek Sekar Mayang saged ngaturaken pun aturaken wonten dereng kersanipun Gladen langkung rumiyin nggih aduh Dik aku sing kleru aja dadi atimu durung-durung kowe wis nesu neng kalinggawa pancingan wong lali ora kelingan yen lali ora kelingan aduh Dik aku sing luput ada pinter prangata prangutang ayu dadi samramu sasar pepek disosor meri salahku dewek mohon disori besok-besok gak lagi-lagi wangsul Dik Risa saking Surakarta hatining rat sesen kedua sliramu tak aturi nembang malih nglipur dhateng sedaya para pamriksa nggih ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami dhateng ibu bapak para pamriksa sedaya ingkang dalu punika tasih kepareng nenggani kanthi sekeca pagelaran Tokek Sekar Mayang mugi mangke ngantos tutuk ngantos rampung adicara tasyakuran kang ginelar Bapak Ibu Agung Yuliyono nggih tondo yekti mangke paripurnanipun tasyakuran deng dalu mangke mbok menawi saking para kanca Tokek Sekar Mayang sampun kepareng mandhap saking pepanggungan kang makaten mungkin dados neng kawuningan wilujeng miarsaken saha nglaras lelipur Tokek Sekar Mayang ngatur ki apa Cahayu duet nggih Mas lagune apa Ratapan Si Buta peteng dedet lelimengan nggih tembang-tembang seragenan sing dicawiske engko isih ana dulur-dulur sing saka Gunung Kidul nah iki engko diaturke meneh tembang-tembange kanca-kanca Tokek Sekar Mayang peteng dedet lelimengan patang dadat lali mangan
gugah ati kang nandang pacoban iki aman apa bengi kebangetan uripku iki do Gusti paringa margi gesang kula badhe kados pundi benjang kula derek sinten Bapak Ibu sampun boten wonten apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nelongso jroning batinku aku dadi anak yatim piatu Mbok dikanti mbok ora rodalan mbok ya yo ning daleme Pak Agung mbok kali bunga tiep ya le patak dadat lali mangan buka ati nandang pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki ati-ati Gusti paringa margi gesang kula badhe kados pundi benjang kula derek sinten Bapak Ibu sampun boten wonten ya mbok aku nang kene apa pancen wis nasibku urip iki tanpa bapak ibu nalongso jroning batinku kareng dadi anak yatim piatu Mbok dalem aku wis gedhe heeh mung aku ora roh dalan mbok aku dikanthi aku dudono cewek kene sing ayu ya mbok oh ya kok sik ya le iki lagi sik sing ayu ya le nggih nggih sing ayu sing ayu ya apa gelem sing bening ngono kae ya pokoke sing cek bening heeh ABG ya mbok ABG 17 lah ya ya ngene oh iki heeh Yayang nggih mbok jare ABG ABG iki le kok kisut oh Mbak Putri lho kok oh ya Allah yuswa sampun pinten Mbah yuswa pinten sampun 8 dosa sak langkung
Oh, nggih alhamdulillah. Panjang yuswa nggih Mbah, awet momong putra wayah. Yuswa wis 80 ning ijik sehat walafiat, mriksane campur sari sih kuat uwungon. Ki umpama kendaraan saiki metik. Tanpa gigi. Nggih. Mbah, matur suwun panjang yuswa nggih Mbah, awet momong putra wayah. Nggih. Dah. Dah, Mbah. Mwah. Alah. Nek aku iso nek Mbah eno empoh. Sampun nggih, Mbah.